Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati habibina wa syafi'ina wa a'yunina sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ila hadrati sayyidina Adam wa ummina sayyidatina Hawa wa arwahi abaihi wa ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wa alihim wa ahli baitihim wa sahabati wa tabi'in wa tabi'in tabi'in as-siddiqina wa syuhada'i wa salihin wa jami'il malaikatil muqarrabin wal ulama'il amilin al mukhlasin wa ila arwahi jami'il musannifin wa ila arwahi a'immat arba'in mujtahidin muqaddimin fiddin wa ila arwahi jami'i awliya'illahi ta'ala aina ma kanu wa ila arwahi jami'i awliya'illahi tis'ah wa ila hadrati Sayyid Ja'far as-Sadiq, Sunan Kudus, wa hadrati Rufi'ati Imam Sayyid Sunan Muria, wa hadrati Rufi'ati Sayyid Sunan Kalijaga, wa ila arwahi jami'i awliya'illah al-maqburina fi Qudus wa fi ma hawlaha, ila hadrati sultan al-awliya Syekh Abdul Qadir al-Jilani radhiyallahu, ila arwahi jami'i awliya al-qaryah, ila hadrati muallifi hadzal kitab Syekh Syihabuddin Muhammad Nakib al-Misri as-Syafi'i wa syarih hadzal kitab Syekh Muhammad Anjili al-Umar wa rasulihi ma wa ila arwahi abai wa wa akhwalina wa khalatina wa ikhwanina wa masyayikhina wa asatidina wa muallimina wa ila jami'il muallimin wal muallimat wal muta'allimin wal muta'allimat aina ma kanu alladzina sabaquna bil iman, khususan hadrati Syekh Rabbi Husain Muhammad wa usulihima wa furu'i masaifihima wa ila jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Wayundaku lan den sunatake apa ayatalafal sebelumnya Pak. Niku nggih sebelumnya mulai awal wa idza wasalam. Fasartiyatu iqtironiha mongko utawi bangsa den saratakene barengake niat fasartiyatu iqtironiha mongko utawi bangsa disaratakene disyaratkannya barengake niat di awali juz'in kelawan kawitane bagian ay juz'il wajhi liyakuna iku fasartiyatuk tironiha mongko utahe bangsa disaratakene barengake niat dibarengno bi awali juz'in kelawan kawitane bagiane wajah iku liyakuna drapun yen to ana apa awalu juz'in ana iku waqian tumiba apa awalu juz'in tumiba anil wajibi. Saking bagiane wajah kang wajib dibasuh. Wa illa lan lamun ora liyakuna waqian fala yasihu mongko ora sah apa wudu. Fasartu mongko utawi syarat iku iktironuha barengake niat dibarengno bi ayyi juz'in kelawan dindine bagian minal wajhi kang saking wajah. Jadi syaratnya niat itu dibersamakan dengan bagian wajah mana saja yang pertama kali dibasuh. Seandainya yang pertama kali dibasuh itu batuk, ya niat dibersamakan dengan itu. Wa yundabu lan den sunatake apa ayat talaffadhu talaffadhu ya talaffadhu talaffudhu min babi tafa'ala ya tafa'alu tafa'ula. Wa yundabu lan den sunatake apa ayat talaffadhu yen to ngucapake sapa saksu utawa sapa mutawaddi disunatkan melafatkan mengucapkan biya kelawan niat ayin niyati tegese niat ayin niyati tegese niat mulai gampang sing kono bentuk ganjaran lan ati. Tujuane liyusaida lame lam kae. Niki sing ngamal nasabno yusaida niki an mudmarah, an yang tersimpan. Amil nawasib sedoso an lan idzan kae lamu kae lam syukur hatta au dan seterusnya. Itu yang bisa menasabkan fi'il mudhari secara langsung itu hanya empat, an lan idzan kae. Mulai lam kae lam juhud itu tidak bisa menasabkan fi'il mudhari secara langsung. Dia minta bantuan an mudmarah, an yang tersimpan. Seandainya ditulis yo li ayu saida ngoten. Li yusaida drapun yento nulungi apa alisanu lesan yang dipakai mengucapkan niat tadi menolong musa'adah, sa'adah yusaidu musa'adatan. Nulungi alqolba ing ati. Adalah sunnah hukumnya mengucapkan niat, melafalkan niat, agar dengan mengucapkan niat itu lesan bisa membantu hati agar ketika membasuh sebagian muka yang pertama kali itu niat dibersamakan dengan itu. Karena baru saja dibaca maka akan menolong sekali terhadap ingatnya hati pada niat. Sebab memang niat tempatnya di dalam hati. Agar hati itu tidak lupa, maka dibaca terlebih dahulu. Ora kok bid'ah. Ora kok ora ana tuntutan kaya ngene Rasulullah. Wa antakuna lan yen to ana apa niat ana iku min awalil wudu'i awit saking kawitane wudu. Jadi niat itu sejak permulaan wudu. Dadi fayal hadu mongko nglirik sapa mutawadi. Nglirik aifil qalbi ta, nglirik kelawan ati. Nglirik aniyata ing niat. Dadi niat sudah mulai dilirik oleh hati. Lek ing lirik niat min awali ghuslil yadaini awit saking kawitane masuwi epek-epek loro. Awas. Lek ing lirik niat kelawan ati sejak Permulaan membasuh kedua telapak tangan. Jadi niki min itlaqil kull ning wa irdatil juz. Tujuannya napa? Kok sejak awal membasuh kedua telapak tangan disuruh melirik niat hatinya? Atine wis ngelirik nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asghari. Utawa wis ngelirik nawaitu taharata listibahati shalah. Utawa nawaitu taharata li tawaf. Wis ngelirik niku liyah sula. Drapun yento hasil lahu keduwe mutawaddi apa sing hasil sawabuha ganjarane awalil wudu. Mulane pada awal, pada permulaan membasuh kedua telapak tangan, hati orang yang berwudu melirik niat agar sejak permulaan wudu itu sudah ada pahalanya, sudah berpahala. Mulane sejak permulaan membasuh kedua tangan, hati disunahkan untuk melirik niat, agar sejak awal membasuh kedua telapak tangan itu sudah berpahala. Lah nek sepi hati tanpa melirik niat, ya fa'in kholat, mongko lamun sepi. Fa'in kholat, mongko lamun sepi apa awalul wudu. Pada awal wudu, yaitu pada awal membasuh kedua telapak tangan, sepi ani niati saking niat, artinya hatinya belum melirik niat ya. Lam yusak mongko ora diganjar. Awas, mabni majhul. Lam yusak mongko ora den ganjar apa alaiha ing atase awalil wudu. Kalau pada awal membasuh kedua telapak tangan hati belum melirik niat, kosong niat, maka permulaan wudu itu tidak ada pahalanya. Nah, agar sejak awal membasuh kedua telapak tangan itu berpahala, hati dimanfaatkan, digerakkan untuk melirik niat. Lah sing saya sepundi lah niki kita. Sejak awal wudu wis niat nawaitul ghusla, nawaitu ghuslal kafaini sunnatan lillahi ta'ala. Wal aula utawi kang luwih utama, yang terbaik, yang paling utama iku ayan wiyayen to niat sapa mutawadi di saat membasuh kedua telapak tangan. Niat sunanal wudu'i ing lakoni kesunatane wudu. Inda niat sunnatal wudu'i digawe mufrad mawon ya. Wong kesunatan wudu ki akeh, ora membasuh kedua telapak tangan tok, ana ghuslul wudunen, masul wudunen, nah niku. Niat sunnatal wudu'e ing lakone kesunatane wudu inda ghuslil yadaini ing dalem nalikane masuh epek-epek loro. Al yadain bimaknal kafain iku min itlaqil kul wa iradatil juz. Jadi yang terbaik sejak awal membasuh kedua telapak tangan niat melakukan sunahnya wudu. Kalau dibaca nawaitu huslal kafaini sunnatan lillahi ta'ala. Yang terbaik seperti itu. Nek empun ngoten sumayan liya. Mongko keri-keri niat sapa al mutawandi. Sumayan wiya mongko keri-keri niat sapa al mutawandi inda ghuslil wajhi ing dalem nalikane masuh rai. Setelah membasuh kedua telapak tangan kan membasuh muka. Lah, sejak membasuh muka niku niatan ing niat. Niyatan kelawan niat, maf'ul mutlak. Niyatan kelawan niat, minan niyati kang saking pira-pira niat, al mutaqaddimati kang wis dingin apa niat. Napa sing lazim berlaku di masyarakat, nawaitul wudu'a li rafil hadatsil asghari, atau nawaitu tuharota limassil Quran, atau nawaitu tuharota li sujudi tilawah, terserah. Jadi ketika membasuh kedua telapak tangan niat melakukan sunahnya wudhu, kemudian di saat membasuh muka niat wudhu atau niat toharoh anil hadas, atau nawaitu istibahata hamlil Quran, atau nawaitu istibahata sujudit tilawah, dan lain sebagainya. Bon. Wayajibu lan wajib. Wudu kena dingelmune ya jebule remit ya. Wayajibu lan wajib apa istishabuha, nglanggengake niat. Dadi niat dilanggengno teng jero ati, dipertahankan di dalam hati sampai kapan? Ila ghusli awalil wajhi. Ila ghusli awalil wajhi, tumeka masuk kawitane wajah. Niat dalam hati yang boleh dimulai, wis mulai oleh dilirik nalika masuk telapak tangan kali. Oke. Terus dipertahan dalam hati, aja ngasih ilang sampai membasuh permulaan wajah. Kalau yang dibasuh pertama kok batuk, lah awal wajah ya batuk niku. Nek sing dibasuh pertama byur ki pipi, yo awal wajah ki pipi niku. Nah, niat dalam hati dipertahankan dalam hati sampai membasuh permulaan wajah. Ngoten niku carane wudu. Yakni ngersakake sapa musonef ing idza nawa, tetekalane niat sapa mutawandi, niat raf al hadasi ing ngilangake hadas. Lek niat ngilangno hadas inda ghuslil yadaini ing dalem nalikane masuk epek-epek loro. Ketika orang yang berwudu itu niatnya sudah dimulai sejak membasuh kedua telapak tangan ya. Nalika wis kafen wis niat wudu. Bagi orang yang niatnya sejak membasuh kedua telapak tangan itu wajib mempertahankan niat dalam hati sampai membasuh permulaan wajah. Jadi nek sampean ngumbah kayak ruane ya, mulai nembe niki mulai nawaitul wudu. Ah, niki kedah dipertahan. Niat wudu tadi dipertahan dalam hati sampai membasuh permulaan wajah. Aja ngasih ilang. Ngoten. Idza nawa, tetekale niat sapa mutawadi raf al hadasi ing ngilangake najas. Ileh niat ngilangno hadas inda ghusril yadaini ing dalem nalikane masuh epek-epek loro. Yaden bermakna kafen ya. Yajibu mongko wajib. Jawab idza ya. Alaihi ing atase mutawadi, fa'ile yajibu engko ya, fa'ile nduk mburi. Litakfiya supaya yen to nyukupi apa hadhi niyatu ikilah niat. Niat rafil hadas ngono ya, sing dimulai sejak membasuh kedua telapak tangan wajib dipertahan agar niat ini masuk kategori niat sing wajib. Ya niat wudu sing wajib kuwi ya niat wudu dibarengno karo membasuh bagian wajah yang pertama kali dibasuh. Litakfiya drapun yen to mencukupi apa hari niatu ikilah niat, nyukupi ani niati saking niat al wajibati kang wajib apa niat, agar Orang yang niat menghilangkan hadas dimulai sejak membasuh kedua telapak tangan. Niat itu wajib dipertahankan dalam hati sampai membasuh permulaan wajah. Itu tujuannya agar niat ini mencukupi sebagai niat wajib. Yang mana niat wajib itu, niat yang hukumnya wajib itu wajib dibersamakan dengan bagian wajah yang pertama kali dibasuh. Mulane wajib apa? Ayyastashaba. Istashaba yastashibu istishaba. Ifta'ala yafta'ilu ifti'alan. Apa ayyastashibaha? Yen to nglanggengake sapa mutawaddi, dilanggengno, dipertahan nduk jero ati ta, ha ing niat. Enteke mertahano niat nduk jero ati hatta yaghsila saengga membasuh sapa mutawaddi, membasuh syai'an ing sebagian sithik min wajihi kang saking wajahe mutawaddi. Ngoten. Jadi ketika orang yang berwudu itu niat menghilangkan hadas kok sejak membasuh kedua telapak tangan, maka wajib mempertahankan niat itu sampai membasuh bagian wajah. Sehingga niat tersebut menjadi niat yang wajib, yaitu niat wudhu itu wajib dibersamakan dengan bagian wajah yang pertama kali dibasuh. Lah nek mboten ngoten, nalika membasuh tangan wis nawaitul wudhu'a, ning begitu membasuh muka hilang. Hilang dalam hati. Tidak dipertahan dalam hati, hilang. Nek ngoten fala takfi anin niyatil wajibah. Niat yang hilang dari hati mestinya wajib dipertahankan sehingga membasuh wajah boten nyekapi sebagai niat yang kategori niat wajib. Jadi wa illa lamun ora istishab fala takfi mongko ora cukup apa hadi niat, boten mencukupi aniniyati saking niat al wajibati kang wajib apa niat, ya kuwi niat wudu atau niat amrih wenange salat dibarengno karo bagian wajah yang pertama kali dibasuh. Jadi ketika gue suruh ana niat di jero ati ya. Apa wudu al hadas akbari ana, ning begitu biu ilang. Nah, niat yang hilang dari hati sebelum membasuh bagian wajah niki mboten dados niat ingkang wajib, maka wajib diulangi lagi. Bon. Fa inik tasara mongko lamun ngringkes sapa mutawandi. Alam niyati ngetasi niat. Berniat ngilangno hadas, berniat agar diperbolehkan tawaf, berniat agar diperbolehkan menyentuh mushaf, berniat agar diperbolehkan tawaf. Entek ing ringkes niat inda ghuslil wajhi ing dalem nalikane masuh rai. Jadi ketika membasuh kedua telapak tangan belum ada niat. Begitu ada niat di saat membasuh wajah, sepundi ngoten niku kafa. Mongko nyukupi apa iqtisarun niyah inda ghuslil wajhi. Kafa mongko mencukupi apa iqtisarun niyah inda ghuslil wajhi. Hanya saja kegiatan lee membasuh kedua telapak tangan, kegiatan lee berkumur, kegiatan lee menghirup air dengan hidung niku tidak berpahala. Jadi ono wong wudhu ketika membasuh dua telapak tangan udah ono niat. Terus anggere dikumbah ngoten mawon. Nawaitul wudu alil hadas yo ora, nawaitul ghuslal kafaini sunatan nggih mboten. Ah. Kegiatan ghuslul kafain, madmadah, istinsyaq mboten wonten ganjarane. Innamal a'malu binniyat. Direken sekedar ngresiki tangan ngoten. Direken sekedar membersihkan mulut ngoten bagi orang yang berkumur. Kafa mongko nyukupi apa iktisarun niyah inda ghuslil wajhi. Lakin la yusabu. Ya sah wudune, ning lakin la yusabu, tetapi ne ora diganjar sapa al mutawaddi alama ing atase penggawe-penggawe qoblahu kang ing dalem sadurunge ghuslil wajhi. Bayane ma min madmadote nyatane berkumur. Kemudian gak ono ganjarane sang kosong niat. Wastinsyaqin lan nesep banyu kelawan irung. Wa ghusli kafin lan membasuh telapak tangan. Ya sah. Niate nalika byur membasuh muka. Sadurunge urung ono niat. Wis sah. Hanya saja kegiatan sebelum membasuh muka yang kosong niat itu tidak berpahala. Lah, bisane untuk ganjaran wau begitu ghuslul kafain wis niat nawaitu ghuslul kafaini sunatan lillahi ta'ala. Begitu berkumur ya niat nawaitul madmadota lillahi sunatan lillahi ta'ala. Mohon. Gene kok dak ono ganjarane? Li khuluwiha krana sepine ma qoblahu. Awas. Karena kosongnya membasuh kedua PFP, kosongnya berkumur, kosongnya menghirup air dengan hidung, sepi anin niyati saking niat. Mulane lek basuh telapak tangan kali, lek berkumur, lek istinsyaq tidak berpahala karena sepi dari niat. Pun. Wa yundabu lan den sunatake apa ayusammiya yen to menyebut sapa mutawandi, menyebut Allah Ta'ala ing Allah Ta'ala, artinya membaca bismillah. Lek menyebut nama Allah fi awalihi ing dalem permulaane wundu, bi ayakula kelawan yen to ngucap sapa mutawandi bismillahi kelawan ucapan bismillahi. Nah, niku wis entuk kesunatane membaca basmalah. Au yukammila utawa yen to nyampurnakake sapa mutawandi, menyempurnakan ha ing tasmiyah Bismillahirrahmanirrahim. Wa yusannu lan den sunatake apa at-ta'awudhu, maca ta'awud, maca a'udzu billahi minasyaitonir rajim qablaha ing dalem sadurunge tasmiyah. Disunahkan membaca ta'awud sebelum membaca basmalah. Terus wa ayyurida lan den sunatake apa wa ayyazida, yazidan ya. Wa ayyazida lan den sunatake apa yen to nambahi sapa mutawandi ba'daha ing dalem sause maca tasmiyah, maca bismillah. Nambahi alhamdulillahilladzi ja'alal ma'a tahura. Ing ucapan alhamdulillahilladzi ja'alal ma'a tahura. Jadi bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alal ma'a tahura. Dengan hati yang senang karena Allah telah menggerakkan kita melakukan perintahnya yang berupa wudhu. Jadi ketika kita beribadah, Kak, hati kita kita ajak untuk merasa senang. Akan hadiah Allah kepada kita berupa mau berwudu. Ketika kita baca Quran, hati kita kita ajak senang menerima hadiah Allah berupa kita digerakkan Allah membaca Al-Quran. Ketika seperti itu dalam melaksanakan sebuah ibadah, maka ibadah-ibadah tersebut pada akhirnya akan menjadi sebuah kebutuhan, bukan merupakan beban. Jadi seseorang ketika melakukan perintah Allah sudah merupakan sebuah kebutuhan, itu enak. Berbeda ketika itu dianggap sebuah beban. Nah, itu bisa digapai dengan belajar sedikit demi sedikit. Ono adzan, awake bergerak. Cepet dijak matur nuwun nanti, alhamdulillah Allah masih berkenan menggerakkan aku untuk mengindahkan perintahnya berupa jamaah. Akhirnya kepenak. Dados di samping membaca basmalah dipun tambahi kalimat alhamdulillahilladzi ja'alal ma'a tahura. Alhamdulillah sekabehe puji iku lillahi tetep keduwe Allah. Alladzi ja'ala kang wis ndadekake sapa alladzi, kembali kepada si mausul. Segala puji milik Allah yang telah menjadikan al-ma'a ing banyu didadekake tahuron ingkang suci tur nyucekake. Wis suci, bisa mensucikan hadas, bisa mensucikan najis. Ini perlu kita syukuri karena media untuk bersuci berupa air. Dek mben ya. Umat riyin niku nek nuceni najis kok najise tenggene klambi ya dikethok. Pane sing beban najis mriki dikethok mriki. Tobaté bunuh diri. Tobatnya mbengen kan ngoten nggih. Tobatnya kan disuruh bunuh diri. Memang caranya seperti itu, syariatnya seperti itu. Lah sampai kepada umat Muhammad tidak seperti tobatnya umat dulu. Wis angger kon menyesali dosa yang telah diperbuat, nadam, menyesal, getun, terus punya azam, punya rencana yang kuat dalam hati untuk tidak mengulangi lagi, terus memperbanyak beristighfar kepada Allah. Getun, perbanyak istighfar, terus punya rencana tidak akan mengulangi lagi. Wong dene kok terperosok neh, ya tobat maneh. Keperosok neh ki tobat maneh. Jangan pernah putus asa. Sebab siapa tahu pada tobat yang ketiga setelah tobat dipun pundhut dening Gusti Allah. Nonton dosane ya. Dadi Allah percuma. Aku engko tobat engko ya minum neh. Ora usah tobat. Jangan seperti itu, namanya putus asa niku. Siapa tahu setelah tobat yang ketujuh terus dijemput oleh Izrail. Ngoten lho carane. Ora kok berarti mentertawakan Allah. Bermain-main dengan tobat boten. Sebab manusia awam itu sangat berpotensi berbuat dosa. Maka jangan pernah putus asa di saat terperosok berbuat dosa yang kedua, ketiga, dan seterusnya. Dosa tobat, dosa tobat, dosa tobat, dosa tobat, mati. Husnul khotimah. Dan ini putus asa. Dosa Allah. Tobat barang. Di tengah-tengah dia putus asa disebut Izrail ya su'ul khotimah. Nggih. Jangan pernah putus asa. Wong tobat itu selagi roh belum di sini ya. Selama roh belum di tenggorokan, pintu taubat masih dibuka lebar oleh Allah. Nek mulane wonten donga Allahumma maghfiratuka awsa'u min dunubi, ya Allah ampunanmu lebih luas daripada dosa-dosaku. Terus warahmatuka arja inti min amali, dan rahmatmu sangat saya harapkan ya Allah. Nek ngamalku sing mboten wonten ora bejaji nek ngamale kula, nek rahmat jenengan kula harapkan. Nek ana kawulane gelem donga ngono iku Allah wis seneng. Ngono lho. Allah niku seneng. Mulane faghfirli warhamni ya Allah. Maka ampuni aku dan kasihanilah aku, ya Allah. Ngamali kula mboten bejaji, wong kula salat nggih sekedar salat. Atine kula mblayang dugi pundi-pundi. Ngoten. Wa ayat sila. Lan yen to masuwi sapa mutawadi membasuh kafai ing epek-epek lorone mutawandi, lek membasuh kedua telapak tangannya salasan kelawan ambal kaping telu. Fa in tayakkona, mongko lamun ngeyakinake sapa saksu meyakini tuhrahuma ing sucine kafen, wong jelas lagi bar teko kamar mandi wis yakin nek suci, ning kacake ndeke durung wundu. Ketika seseorang meyakini akan sucinya kedua telapak tangan, lam yukroh, mongko ora den makruhake lahu keduwe mutawadi apa ghamsuhuma ngeblesake kafaihi ing dalem banyu kang sithik kanggo nyawuk nggih wudu nganggo contang gunaane kedua telapak tangannya yakin sucinya langsung dimasukkan ke dalam air, digomsu, dicelupno niku mboten napa-napa. Niku nek yakin nek anjene kedua telapak tangannya suci. Lah wudu nganggo contang niku nek dingelmoni nggih gampil. Bantene nggih mboten mustakmal. Lah piye? Ndek niat nyeduk niat, ndek njipuk banyu niat nyeduk. Ketika membasuh muka niat nyeduk. Nek wayahe basuh tangan, nggih, wayahe basuh tangan. Ketika membasuh kanan tangan yang kanan dulu, ya ndek njipuk iki niat nyeduk, ngoten. Niat nyeduk. Nek niki basuh sing kiwa, ya niat nyeduk. Lah sing paling aman man banyu selamat saka dadi mustakmal nganggo siwur. Asli Pak aman kuwi. Ora ono niat nyeduk, ora masalah. Wong ora bakal tersentuh oleh tangan. Ngoten. Lah wa in tayakona lan lamun ngeyakinake sapa saksu meyakini najasatahuma ing najise kafain. Kalau orang yang berwudu itu meyakini bahwa kedua telapak tangannya najis, lah kok yakin? Lah berarti tembleke pitik rene nggih. Enak, pitike pakane nang pakane malah ditembleki. Nek yakin tentang najisnya kedua telapak tangan, haruma mongko haram. Apa ghamsuhuma ngeblesake kafaihi, nyelupake kafaihi, menyilamkan, nyilemno, nyelupno kafaihi, disilemno fima'in ing dalem banyu qalilin kang sithik. Banyu sithik niku banyu ingkang kirang saking 270 liter. Mengapa haram? Karena air sedikit ketika kemasukan najis, baik berubah atau tidak, menjadi air najis. Akhirnya manfaatnya hilang saja. Dia merusak manfaatnya air karena air menjadi air najis. Maka ketika seseorang itu meyakini bahwa kedua telapak tangannya itu najis, maka haram memasukkan tangan itu ke dalam air yang kurang dari 2 kulah. Dadi ana banyu sing mestine bermanfaat kena nggih wudu, kena nggih masak, kena nggih kumbah najis menjadi tidak berguna. Karena begitu tangan yang najis tadi masuk, secara otomatis air itu menjadi air najis. Lah ndadekno ora manfaate perkara sing mestine manfaat itu tindakan yang diharamkan oleh syarak. Pun. Lah nek kesupen Pak, wau dipun sunataken di awal wudu membaca tasmiyah. Lah nek kesupen wong jeneng menungso, fa in taroka mongko lamun ninggalake sapa mutawandi, meninggalkan atasmiyata ing maca bismillah. Lek meninggalkan amdan kelawan jarak, artinya dia sadar jarak ora tau bismillah. Au sahwan utawa lali atau memang lupa, baik ini jane toleransi ta. Mbak nduk jarak ora maca bismillah niku lho. Selama wudhu belum selesai, tasih ada toleransi membaca basmalah dan mendapatkan sunnahnya membaca tasmiyah. Ketika seseorang itu meninggalkan baca tasmiyah, baik disengaja maupun lupa, ata mongko nekani sapa mutawaddi biha kelawan tasmiyah, lek nekani maos bismillah fi athnaihi ing dalem pertengahane wudu. Tasih wonten kesempatan menggapai pahalanya membaca tasmiyah yang merupakan sunahnya wudhu di pertengahan wudhu. Ayat wudhu itu tegese ing dalem pertengahane wudhu. Lah, lek maca bismillah kepiye? Lah niki fayaqulu mongko ngucap sapa syakhsu bismillahi awalahu wa akhirahu. Ana tambahane kalimat awalahu wa akhirahu. Tunggale nek jenengan dahar ya. Pas berselera, makanannya cocok, semangatnya luar biasa, selerane luar biasa, lali maca bismillah. Lah niku tesih wonten kesempatan membaca bismillah selama belum selesai makannya. Ditambahi bismillahirrahmanirrahim awalahu wa akhirahu. Bismillah iklan menyebut nama Allah. Awalahu ing dalem kawitane wundu wa akhira lan ing dalem akhire wundu. Fa in syakka mongko lamun ragu-ragu sapa sahsu sapa mutawandi, ragu-ragu tentang apa? Fi najasati yadihi ing dalem kenajisane tangane sahsu. Apabila orang yang berwudu itu ragu tentang kenajisan tangannya, najisnya tangannya. Dhek bar kok makane pitik teko kandang. Aku mau nyenggol najis ta ora ya. Tak hati-hati. Akhirnya timbul keraguan-raguan. Sak itu ngeten ya. Sak niku penggawene ati ingkang mencapai 50%. Dados ngeten. Sak adalah adanya dua kemungkinan secara imbang. Jadi mungkin suci ya 50%, mungkin nyenggol najis ya 50%. Lah, ketika seseorang ragu tentang najis tangannya, kuria mongko den makruhake apa ghamsuhuma nyelupake yadahu yad dicelupno fi dunal kullataini ing dalem banyu kang kurang saking rong kula. Apabila seseorang itu ragu tentang kenajisan tangannya, najis ta ora ya, najis ta ora ya, makruh nyelupno astanipun tenggene toya ingkang kirang saking kalih kula, mboten ngantos karang. Li alaya tandom makho, mulane dipun makruhake nyelupake tangan yang diragukan tentang kenajisannya, supaya li alaya tandom makho, supaya yen to ora gupak apa mak, ora gupak binajasati kelawan najis, binajasati kelawan najis. Uliye nyelupno mau qabla ghusliha ing dalem sadurunge ngumbah yat dikumbah salasan kelawan ambal kaping telu. Wallahu taala alam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Jadi iya nasta'in. Siratal Warahmatullahi wabarakatuh.